ora iso mlebu. Ya, salam cendol dawet. Cendol dawet. Ora kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe kan. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk miai ora iso kleru? Ya ora wong aku Lah mau muni piye? cendol dawet. Duk. Ah, kupingmu kuwi sing Mau ora anu. Kamu piye aku mau? Gak. Ora ono. Ora arep ngono lho. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani, Pak? Rawani. Soale nggonmu mudi banget to soalé. Maksudnya apa? Apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, Kuwi nek dienggo cah cilik ra iso dienggo kathok monyet to kuwi.